iya kok cuma ngecuit. Katanya mau jalan sama aku, kok alasannya kerja melulu. Sayang enggak sih kamu sama aku, kok kamu gitu, apa ada salahku? Emang jadian baru 2 minggu, kenapa kamu, kenapa gitu doyannya ngecuit selalu? Sungguh tak kuduga aku di PHK, ternyata cintamu hanya di mulut saja. Aku tak percaya kau begitu tega, ngapusi awakku. Nyatane sliramu ngumbar janji ora pasti gawe lorong, gawe ngeluh jebul ke cerita itu karo aku. Di PHK sama pasangan baru, ngomongnya iya kok cuma ngecuit. Katanya mau jalan sama aku, kok alasannya kerja melulu. Sayang enggak sih kamu sama aku, kok kamu gitu, apa ada salahku? Emang jadian baru 2 minggu, kenapa kamu, kenapa gitu doyannya ngecuit selalu? Sliramu ngumbar janji ora pasti gawe lorong, gawe ngeluh jebul ke cerita itu karo aku. Politik wae omongane, negara terus disalahne. Rumangsa paling pinter dewe, kuwi saiki gek usume. Njur nyaluk ganti presidene, gara-gara entek duwite, gara-gara nesu bojone. Njur kabeh dijak demo wae. Mula kuwi buktekno karyane, ora goreng nyacat wae. Wis tugase kanggo awak dhewe, do bangun negarane. Rasamu mikir gede-gede, marai gelut wae. Yang makarya ora lopos wae tanpa guna. Jan lagi usume saiki kabeh dadi politisi, wis entek duwite nyur negara disalahne. Bakul trasi saiki luwih pinter saka menteri, wis rasah melu mikiri, wis ana sing ngurusi. Mula kuwi buktekno karyane, ora goreng nyacat wae. Wis tugase kanggo awak dhewe,
puas wae tanpa guna. Mula kuwi buktekno karyane ora gur nyacat wae wis tugase kanggo awak dhewe membangun negarane. Rasa mumet mikir gede-gede marai gelut wae yang makarya orang bos wae tanpa guna. Neng pinggir kamar mandi sing pesing iki biasane klambiku tok kumbai, nanging saiki wis genep sesasi sliramu ra tau gelem ngumbai. Mergo aku wingi ngomong jujur saka ati, rupamu kuwi jen kaya memeti. Pisanan aku